telepon HP. Pandemi COVID-19 kendati KKKPP itu Taman Tanom jadi sepi. Orang ono bocah-bocah kang dolanan ing ono. Kabeh sinau online. Soko ngomah wae. Kenapa jadi susah? Dewe ora bisa sinau amarga ora duwe HP. Nalika par esuk, kenapa nangis ing Taman Tanom? Dewe ketan banget amarga dilarake ing kahanan larat. Kabeh kanca-kancane duwe HP. Kula kabeh bisa sinau lan dolanan kanthi cara daring. Dene dhewe amun bisa nunggu sinambi nglamun dhewean. Awakmu kenapa kenapa pandemine ini kan kepeneran liwat. Dhewe ndeleng kenapa lungguh ijen ing taman sinambi nangis. Kenapa liwat ngelapi lo kang nyata saka pribadi. Banjur dhewe jawab pandemine ini. Ini pacar apete. Aku sedih Lili. Taman Tanom iki saiki sepi. Ora ana bocah-bocah sang dolanan ing kene. Kape sinau online, coba ngomong wae. Aku yo kepengen sinau lan dolanan nganggo HP naning. Kenapa ora bisa nerusake kembunge? Penyu bening wis tumata saka mripate. Ini melu susah ndeleng kocone nangis. Nanging dheweke tansah ngupaya kanggo ngibur supaya kenapa ora rumangsa dhewean meneh. Kenapa? HP kuwi dudu minangka sakabehane. Bocah-bocah kang sinau kan dolanan nganggo HP durung karowan yen dheweke seneng. Awakmu kudu percaya Taman Tanom iki panggonan kanggo dolanan. Yo apa ora? Padha bener iki kanthi semangat mengantar. Iya sih, nanging kapan pandemi iki ilang? Aku kangen karo kanca-kancaku. Awakmu kudu kangen ta? Kenapa bali takon? Mesti wae kenapa? Nanging saiki kudu tansah njogo karo si An, kanggo masker kan juga jarak supaya pandemi COVID-19 ini yang juga lumo ingin yo ya Lili matur nuwun ya awakmu wis gelem ngrungokake aku padha-padha kenongo ayo kita dolanan maneh aja Lili kabeh banjur dolanan kanthi tenan. Mawar arep sekolah pandemi COVID-19 bener-bener jahat wis meh setahun kanca-kancane mawar sinau saka omah wae. Ora ana meneh sing dolanan ing taman sekolah. Mawar dadi rumangsa ijen, kembang-kembang ing taman kang warna-warni, ngetokake ambu wangi lan indah yen disawang. Nanging tanpa tekaning bocah-bocah iku rasane sepo. Mawar, kenapa awakmu katon susah? Pandangane anggrek kang wiwit mau mitakake. Aku kangen karo bocah-bocah sekolah iku. Bocah-bocah iku tansah maring ulang kocolan nulis uga sering ngajak aku dolanan ing taman iki. Jawabe mawar kanthi praupan susah. Dheweke kabeh iku ana bocah-bocah nakal. Mawar kadung salah siji-sijine bocah mau seneng ngetiki kembang-kembang ing taman kene. Ana uga kang seneng buang urung sembarangan. Menawa aku isih luwih seneng menawa bocah-bocah mau sinau saka ngomah. Taman sekolah iki dadi resik tur indah. Kembang-kembang ing taman kene kabeh padha mekar lan nyebarake ambu wangi. Nanti tekan kabeh ruangan. Jujur yo, aku luwih seneng suasana kaya mengkene. Ujare anggrek sinambi jujur-jujur lan guyang-guyu katon rena. Yo sih, nanging aku ora kabeh bocah, amung sebagian cilik kok bocah-bocah kang nakal. Ini sebagian gede liyane apian banget. Bocah-bocah kuwi tansah ngeramut kita ngersihi uwuh dan ngajak dolanan. Uga ngulangi supaya kita bisa maca lan nulis. Jelasé mawar bela. Pokoke aku kangen banget marang bocah-bocah sekolah kuwi. Aku belum sekolah bebarengan dheweke kabeh. Tambahe, yo wis kita ndonga wae yo supaya pandemi COVID-19 iki enggal sumingkir. Melo kita bisa sekolah meneh koyo biyen. Jawabe anggrek. Amin, sawise mawar. Dheweke rumangsa lega amarga anggrek belum ngancani dheweke. Oh iya, apa awakmu sebenarnya uga kangen marang tekanan bocah-bocah sekolah iku?
pada ngene Mawar penasaran. Mawar, sebenarnya aku uga kangen banget bareng bocah-bocah sekolah. Nanging ora ono sing bisa dilakoni kecukup dongo. Nyuwun marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nanging uga kudu nindakake protokol kesehatan tambahi. Binahong du kembang. Ing taman omae kinanti urip meneka tanduran kembang. Wanita iku pancen seneng banget nandur kembang. Nanging aneh dheweke uga nandur binahong. Tanduran iku dirambatno ing wit kenanga. Hai, kenanga apa sing kinat kinanti iku nandur binahong ing taman kene. Kamangka dheweke rak kudu kembang rak bisa ngribeti. Besike mawar kanthi asem lan ngribeti. Wiriane iku mau tumuju marang binahong lan kenanga. Iya, dheweke iku amung ngrusak sesawangan ing kene wae. Apa maneh uripe mung dadi sanggan kanggo kenanga. Nemplek wae penggaweane. Ora bisa ngadeg dhewe. Saute mlati kanthi swara ora kalah alone. Ih, awakmu iki gunem apa sih? Ora apik lho, jengker kembang liya. Dosa. Saute kenono kang deleng kanca-kancane mau besik-besik. Ora ono apa-apa kok. Jawabe mawar lan mlati meh bareng ana. Kaloro kembang mau wedien omongane gabung dening binahong lan kenanga. Nanging prayoto binahong bisa ngaruhi apa kang diomongake mawar lan mlati. Dheweke dadi susah banget. Prayoto uripe amung dadi sanggan kanggo kenanga. Ngapurane luputku ya. Besike binahong ing kupinge kenanga. Sampeyan urak luput kok, apane sing dhewe sepura, kenanga balik takon. Aku tansah dadi sangganing uripmu. Tambahi banyu bening ujug-ujug metu saka mripate binahong. Raupane katon susah banget. Ujug-ujug anake kinanti dengkuli satu nalika olahraga. ACL ing dengkuli pedhot lan kudu dioperasi. Sawise operasi saben esok lan sore kinanti tansah mati godhong binahonge. Wanita iku dhewe ramuan kanggo anak lanange mau. Kinanti ngaturake panuwun banget marang binahong. Krana budine mau. Mula mati lan mawar. Busana banjur sadar. Menawa binahong iku kayata akeh banget gunane kanggo keluargane kinanti. Kaloro kembang mau banjur nyuwun pangapura. Wiwit dina iku meneka kembang lan binahong urip rukun. Kabeh padha rukun gotong royong kebak tresna asih. Ora nate ana maneh rasa dunika lan rumangsa paling apik utawa paling migunane kanggo manungsa. Oh, okay.
ke duwe ayah ya iku kayak ya ya matur nuwun jaket iki ayah ya iki pancen barang-barang ya cangi yo sate taman aja mung bisa taman kita kurang iki para tamu menika jelas apa guna kangge ayah lan kita sedoyo monggo leres pengen mikir yang satu jeneng taman sekolah urip panek kau kembang ono kenongo mawar mati gak penjernang yoriane sapenecuk bocah-bocah sekolah gendenan mirami ono uko kang bisa jenis kesuket lan uwa batik ucuk-ucuk ono tawan kang mencuk yang kawai kenongo tawan ibu jaga banget terlare kang endang neng semai kati esem etik tawan ibu nyoko kembang megang yang taman kono dewe uga mlambe nono kaendahan lan ayune nongo nongo monggo pengen marang panembanane kawon dewe e uga mesam-mesam seneng nang ngisir pranyoto tan ane mau amarga ana sing dikarepke sawise suwe oleh gegojekan karo nongo banjur dewe nyesep pati nang sawise iku langsung pamitan lan egal wiper dhuwur tur yo tawon iku ngibar dinami nang kantil nongo. Ayo melu aku kan kenapa kita miber berbarnya dalam indah dunia bengoknya tahu si nabi miber lan mamera ke indah lari aku pengen melu miber karo awakmu tawon bengoknya kenapa ngipi awakmu bengoknya tahu dewe miber saya suesan saya aku yang indah lagi kenapa awakmu jahat tawon awakmu bener-bener gajem Allah saya kenapa Iwet Dino itu artinya kenong susah banget. Dewi pengen ikut barengan tawon. Kenongo gue pengen deleng keadaan dunia tawon itu. Ojo ke rumah ake omongan tawon itu. Kita kapi rinik to dari Gusti Allah. Kata-kata tapi kanan lan tugas kang ibu beda. Jadi awalmu ora bareng Mary, gue pengen goyok. Hewan liane, bener kenongo awakmu iku kembang tang ayu banget ambune wangi lan awakmu dan kong ngajak teri kaya aku sakte mawar awakmu ke kudu akan disukur mawar awak mesti nyesel matine amarga awakmu kulo awakmu tetap ayu to wangi luwes luwes ambune mati iya sih kebe kenongo lan mawar mulai berbeda. Nah kan, pokoknya kita itu kudu tansah muji syukur. Gusti Allah sebenarnya sekolah paling bisa aku kan kita berdoa ke tambah air nanti nanti kesempatan ini mawar kan aku itu pesona nyadari kalau kita nih pegang orang itu bener nguat kekurangan gak kurangnya panpun marang nanti kanan eh taman awan itu belir mau kanan itu kembangkan dengan duit kebetulan menelan diperhatikan untuk tanggung ini sementara seminggu usul mendorati sinar kang langit Amaris Mitra Kinasi yang sawi jenis taman jenisnya taman gajah bodoh urep manikol macam kembang salah si jenis yaitu kembang Amaris Amerga Ayu Nur Apian dua Amaris gue konco akeh banget orang yang kembang nanging awan lah manikol kewan liani saya pun kemarin juga. Kalau satu hari, kemarin saya
dadi pimpinan ing kene. Ujare Kang Uje kanthi swara makantar-kantar. Kusah sih aku ora percaya yen Anaris kaya mengkono. Dheweke apian banget kok tansah gayak semangat marang sapa wae. Gampang nyepuro lan ngalahan sate kenapa. Iya, aku udah ora percaya. Anaris iku pimpinan kang paling apik kanggo awak dhewe. Dheweke ora nate mikirake awak dhewe. Apa wae sing dilakoni jelas kuwi mung kanggo bedani anak iki supaya kita kabeh bisa urip aman lan ayem. Tambahin lavender kanthi swara lantang. Aduh, awakmu iki lucu banget sih. Dheweke nglakoni keapian kuwi amarga ana tamrine jelase kamboja. Swarane saiki rada jujurake. Ya pancene apa sing dikarepake. Pandengane kenongo kanthi swara ora kalah banter. Karepane ya iku dheweke pingin dadi pimpinan ing taman iki. Sabise kabeh milih dheweke, ya banjur sinco, banjur awak dhewe. Sadurunge kamboja bubar oleh ngomong, lavender wis nyaut. Cukup, ora perlu ngomong sing dadi ate malah kita kabeh wis sarujuk kanggo milih habis. Amari. Iya, jawabe kabeh ora undang ning kuben. Ya wis lah, yen kuwi wis dadi kekarepmu kabeh. Nanging yen ana apa-apa ing taman iki, aku ora melu tanggung jawab ya. Dheweke kang kerja. Dheweke banjur lunga ninggalno kanca-kancane. Adalah jenis mungkin ing sawijining tangga ora dipilihkan ing taman wajik besi. Akeh banget tembang-tembang kang urip endah ing kono. Salah sijine ya iku kembang Jawabnya lala, iyalah orang jadi ngomong, lala lan juga
pensil berkit bodoh salah.